Monggo Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah muji syukur yeah. Mas Agus. Wah, bener kan. Sowanono ngasihan lemah putih Purwodadi neng daleme Pak Istanto. Pak Istanto hajatane luar biasa. Tasakuran syukuran wali matul kitan. Kitan ke putrane ora mung siji langsung loro malah Mas. Kepara loro. Kaya pas bareng men ora ya. Akbar Ahmadi karo Mas Budi Prasetyo bener. Sisan mumpung prai sekolah dikitanke. Dibareng sisan. Jan becike apike. Lha piye? Kuwi dhewe-dhewe. Lah kok iso dhewe-dhewe? Sing gedhe sik iki. Ya. Terus sing cilik sasi ngarep kok nanggape ya ping pindho ala santiku nek isine ragat ngono kok iki jeneng ngiras ngirus golek praktise ndang kesempatan padha sae alhamdulillah urun donga muga sing nanggap sapa sing nanggap Mas Istanto kondange Mas Gatot. Oh lah iya iki wong aku tekon kono modalme Mas Gatot ngono kok ya bener iki. Jadi dalam asma aslinya Mas Istanto. Yeah. Hajating kang ginelar Mas Istanto kalian Mbak Yu Gutrah Kulawargo manggil Rahayu Wilujeng ora nona langan sawi jiopo. Amin. Allahumma amin. Sing dikitan ke Dek Ahmad karo Dek Budi jadi putra sing soleh bekti lan ngabekti marang wong tua bekti amin. Marang agomo. Amin. Kang rinasuk piguna tumrap nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang muga loro-lorone dadi taruna sing iso ngungkuli bapa. Alhamdulillah. Prestasine melebi wong tuane. Bocah loro iki siji Akbar Ahmadi nomor loro Budi Prasetyo. Sing Akbar kuwi ketok gedhe. Nek nonton praehane bocah kuwi sabar. Iya bener. Sugih rezekine. Nek gedhe iki sabar sugih rezekine. Sing kae bocahe pinter, cerdas ning rada setiti. Ketok saka foto nggon mripate ketok. Iya, wong urip iku nyatane ranah kudu setiti, kudu nganggo setiti. Alhamdulillah. Dalam arti ya. Yes. Sowan dereke Campursari Zelinda ingkang saking Pungurjo Mojodoyong Kedawung Sragen Sragen Jamus Sragen Batu Jamus muga damel lelipur sawetawis Mas Istanto ki sing langsung tindakane nyawer sing gedhe kemo to sing paring bebungah awake dhewe mau sehat tenan Mas Istanto piyane sehat katitik kowe tok seger awake ya awake leh seger du tenan awake ya jan elok jenenge ya bener sehat mulo
kudu ndongakne Mas Istanto karo Mbak Yu sehat panjang umur banyak amin. Rezeki amin yen Allahumma dongane sing paling afdol siji Mas apa Mas Gareng keluargane Mas Istanto sekeluarga sak gotra sak kulawangsa sak dun sak turun yeah. Selamat donyane selamat kubure selamat akhirate amin, amin. Allahumma amin Allahumma amin, amin. Buat kabeh sing rawuh pinaringan sehat yeah. Panjang umur banyak rezeki sing urung kenal ki Mbak Istanto sing ngendi garwane sing Istanto Mbak Muji Asuti ki sing aku yo ora ngerti sing ndi bayine kok sing ndi Mbak Muji nyuwun tulung ngeten berdiri Mbak Muji berdiri sebentar ah, sing ngene kae yo latek langsing lho perampek lho kuwi kok yo ampek ya ampek apane lho Mas Istanto oh. Semono lho lah terus Akbar ndi Akbar Akbar Bar sing pundi Pak berarti malah enak duur ke biar pak? Oh, kan ini kok foto kok kayak foto yang enak nyawane jadi Akbar nanti Akbar Akbar ini jeneng gue Akbar ini gede loh mending percaya ya gue gede mesti sebenernya juga gede pikirannya gede penggali Akbar karo siapa kaya? Budi Rene Akbar karo Budi Rene Akbar karo Budi Rene coba mau ngapain dari kelihatan dong ngake oh. Kanggo Akbar karo Budi tegas ini didongake di kudang digontok-gontok ben dadi putra sing becik. Amin. Kudune iki ngerti sing dikutang ndi sing didongake sing endi lak ngono. Engko ndak kleru. Endi ta bocahe? Akbar karo Budi ndang rene cah bagus. Wis mari kok wis mari. Yo mlakune yo banter men jane. Ora nek tetake wis mari wong Mbak Muji ki wis cerita karo aku. Critane piye? Cah loro dikwethok ning bong supit bareng. Ditunggoni Pak Emboke ora gelem. Lah terus enek omah gawe perban dikeki perban dhewe kaya obat merah dhewe. Yo diganti-ganti dhewe. Tak tekoni lah hasilnya piye cah loro niku. Malah apik niku timbang gone Pak E. Kok yo yo ora ngono yo. Sing endi? Akbar. Kae. Wah iya lah nek Akbar ki gedhe semono ki ngetoke perang nganggo petel kuwi. Ayo. Aku dhisik kok. Leh tetak iki wis rada Rene le Rene Akbar Budi Rene Akbar karo Budi mriki mriki Mas Akbar lah karo bapake wis gedhe anake lho iki ketoke mlakune jek rada mon Akbar oh mboten mriki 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 saket kali Mas Gareng oh monggo oh mriku mriku ya ya Mas Gareng sing ngalahi rono kowe to le jenenge Akbar iki Masya Allah, yu yu alon bayo cuh, yu rosok kowe kok. Wedi ngono rosok. Aku diplintir we. Sehat ya Le, dadi putra sing saleh. Kowe Budi we. Budi sing cilik. Apa harus semono Budi semene? Alah Allah, iki sak semong kok iki sak mrica ngene. Lah yo sing Budi. Sehat ya Le. Sehat pinter sekolah ya. Amin. Mas Akbar kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Yen Budi kelas 4 ya Allah bobotmu piro bar alah pinten pinten Mas Akbar ya wis ngene wae nek teko rong piye teko bobote mungkin urung tau nimbangke ning sing saben dina ngerti tak teko tulung dijawab dengan jujur ya iya sempakmu kur piro ora iki nek ya kepo banget to kan semene iki nek upama tanggo lek mate ya kleder kleder bleng sak ndure bleng kabeh ukurane ukurane S ukurane S S apa yo S nek S ukurane apa cilik to ngene gowo dene iki dikombah di apa disampirke kena angin apa apa cita-citane apa cah bagus mumpung semene sing rawuh iki mung siji ndongakne kanggo jenengan berdua Mas Akbar karo Mas Budi engko tak suwunke amin. Itu enggak bisa pakai bahasa nasional. Enggak bisa Jawa. Pakai bahasa Jawa. Oh iya. Oh, pakainya bahasa Indonesia. Tinggalnya di mana? Di Jakarta. Oh, enggak bisa bahasa Jawa. Oh, sedikit-sedikit. Enggak oh, pernah mangan tela gadak. Telo. Tela gadake apa, Reng? Telo rebus. Ya apa tak aku nek sing ngomong bahasa Indonesia malah aku ora mudeng. Anu sudah di anumu ki lho coba ketotik lho. Lah iya tekno kene ilat Jawa kok. Kok anu ya malah. Wong aku anu. Sudah di itu lho apa? Ketok. Iya iya sudah sembuh ya. Sehat panjang umur banyak rezeki ya. Berprestasi sekolahnya. Cita-citanya apa? Amin. Menjadi tentara. Wah, iya ya hebat. Ya Allahumma amin. Amin. Mas Akbar dadi tentara Allahumma. Amin. Nggih. Eh dadi apa? Kowe aja ngece banget lho kuwi bocah e ketoke ora wedi lho Mas. Oh, aja pe cilik. Cilik ae mentes yoan kok. Kowe kelas 4 ya.
Mas, ini bisa bahasa Jawa? Bisa. Oh, bisa, potong kamu kayak lento. Ojo to, Kang. Nek iki kaya hamburger. Ayo to. Empat, cita-citanya apa? Polisi. Ya. Sing siji tentara, siji polisi nyundungane para tamu sedaya. Dik Akbar dadi tentara, Dik Budi dadi polisi, dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. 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 Dadi polisi. Kowe iki ngopo to ora yakin ngono ngopo to ya? Ya ya yakin. Aja didelok saka casinge sing cilik kuwi lho, Ran. Cita-cita ki ora. Cilik ki mergo bocah aja cilik. Lah karep berkembang lak iso gedhe, Mas. Ya bener. Anu apa kuwi, Le? Apa jenenge kuwi nek mangkat sekolah, mangkat dhewe? Nggih, wis pinter basa. Pinter basa Jawa. Nek iki dhek ora mudeng apa-apa. Nggih, anu nek mangkat sekolah disangoni pira? 3000. 3000. 3000. Apa rek adik apa rek? Lah mau apa ngomong ki ngomong 100.000 sedina tak bayar 100. Gandeng gur 3000 upil pokoke. Ora ngelongi akeh iki. Ada bonus dari Om Gareng karena tadi kamu ngomong 3000 apa 3000? Gue motivasi ben dadi polisi. Jijine barang iya lho. Sing endi? Ya sing Mas. Sing sing Akbar. Akbar mbok takoki jero pira. Kabeh kaya apa ya siji edeng apa ya patut ta ya Dik ya. Sik enek ora. Enek-enek. Kowe kelas 4 SD ya Le? SD mana? Dan dua lemah putih ya. Iki duit piro? 50. 50 apa? 50.000. Pinter. Diwehke. Piye to? Lah iya bocah wis mudeng duit lak pinter jenenge sekolah. Jare nyangoni mau iki ya. Sing ngomong sapa? Lah apa ora mau, Dik? Lah sak nek tes kok ya. Wong edian. Apa-apa nyok bacot isin aku. Mas sabar. Gue sangu setahun ya. Hei, Gusti Allah. Gue kurangin jaluk Pak Erebue ya. Iya. Gue yang jaluk. Gak bisa bahasa Jawa. Entah ya. Ini. Nih ya ya. Gue ngali ya, cah loro ngali ya. Gue gimana? Ya, anak. Eh, oke adi nih, Rene. Wah, kok lagi hitungannya piye? Kan kemarin piye-piye. Ah, minggu ini jelo tambahan Mas Tantong. Piye, Kingko. Anu ya, Kingko ngene. Tak dongak ke, pokoknya wis ketok leh. Kowe iki sok benar kepenak uripmu, kowe ya kepenak uripmu wis ketok saka kateguhan pasuryanmu ya. Allahumma amin. Amin. Tanggal 7 sasi Januari iki Pak Gareng lak ana etan kono. Kowe cah loro rasah do teko ya. Sebab lah ngapa lho? Marahi ngurang-ngurangi pendapatan lae ngene iki seneng. Ya jelas sanggup kabeh. Ikhlas ora to? Ikhlas. Mas Estan to laporan kelong 100. Tenang no pikirmu wis to. Urane Mas. Siap nek Mas Estan pokoke opo-opo kecukupan. Iya kecukupan yang mikir Mas aku tekan kene iki wis lunas lho Mas kene iki. Ya kuwi deritamu ya. Simbok dijak rene. Ayo Bi, mbok entem Bi. Ngutang ya. Utang iki anak lanang Dik Budi karo Dik Mas Akbar kalih Mas Budi. Iya ya. Iki adik rene-rene kuwi urung tak kaito ke mau rene-rene. Nyanya. Tambah 50. Nah. Kowe iya ya nyanya. 200. Elak ora ngene iki jek dagelan wani tombok ngene iki. Wis mulih numpak tayo aku. Ngapa? Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas. Mangsaku kok. Ya Allah. Kowe kok guyang-guyung apa? Kowe mati bingung mati. Kok guyang-guyung. Mati bingung kowe mati mbaten iki bongkokan damen ngono mesti. Ngawur tok wong penyanyi kok bongkokan damen. Nyanyi. Sik tak takonane sik. Takoni sik. Nanti minta lagu apa, Mas Akbar? Lagu dangdut apa lagu anak-anak boleh? Kalau di Mas Jakarta itu sering nyanyi lagu apa? Sering nyanyi lagu apa? Yang disenangi lagunya apa? Yang disukai? Apa Mas? Gak tahu. Oh, gak tahu. Belum. Kowe. Jaluk lagu apa? Apa, Dek? Apa?
bisik-bisik wae. Apa? Nanti kemeringet kok ngene iki. Bisik-bisik nek pakai wae bisik-bisik. Alon-alon. Apa? Malah ngemut kuping kok kok bisik-bisik kok malah dilatih kuping. Ngomong lho padahal iki. Lagune apa? Oh, pentil kecakot. Wong edan. Oh, jek cilik kok njaluk pentil to. Wong penjaga telepon kecamatan kota kuwi kok. Iki dek mbok dibenakke to ngene iki lho. Nah, sumuk lho Mas. Ngene nah dipaske. Kok angel men bola kotak ndasmu no kok ngene. Nah, ngene dipaske ngene. Nah, sing duwe omah mbok ki dolanan koyo ngono kuwi. Iki kaya anakku dhewe wisan. Ini sik polisi ya le ya. Bocah sumuh banget ki lho ya Allah. Jan manis tenan ki aku jan gemes tenan aku jan. Nek iki cah manis, nek iki jenenge lelaki semok ki ngene iki. Semok ki piye? Semok ki swager tur montok. Oh iya. Wis tak kei gek rono. Ya ora apa-apa to nonton Mas Gareng. Tamang-tamang isik rene. Sini tak bilangin, tak bilangin. Tak bilangin sini. Dibilangin sini, sini sayang, sini. Bilang sama bapak ya. Mas Gareng minta ganti 200 itu ya. Reng, ikhlas pora. Mangsa aku kan dikira guyon kok dikira guyon. Padahal ya, ampun dianggap guyon. Eh, ampun dianggap tenanan. Ngatek lali ngomongane. Nggih. Ngudang Dik Akbar karo Dik Budi. Ya. Anakku sing. Sik. Kok iki ngudangmu kok ora bener kok. Ora bener piye to? Nek jenenge ngudang ki mbok sing becik sing bener. Kok ora bener iki cakepane jan ngono kok. Cakepane piye? Anakku sing. Saiki tak takok. Mas Akbar, Mas Budi iki anake sapa? Mas Istanto. Lah kena ngapa untuk mengundang kok anakmu? Iki barat anakku ngono. Ora iso. Ora iso anakmu loro mencret kabeh. Apa enek nek anakmu kok gagah-gagah ganteng-ganteng manis-manis. Ki ora enek ceritane. Loh, Pak Ane kok yang ini loh. Iya, iya, anaknya Mas Istanto. Ya kenang ngono kok ya. Putrane Pak Istanto. Iki ya kleru iki. Kok kleru ngapa? Ya bener to ya, Pak Istanto pancen wetenge gedhe ning ora tau nglairke lho, Mbik iki. Oh iya. Ya anake Mbak Muji iki. Iya, nerang. Putrane Mbak Muji. Terus putune sapa? Sing bagus-bagus dhewe. Putune sapa? Lali rong genahke aku. Besok pinter sekolahe. Yen wis bisa. Napa ta ya? Nyambut gawe. Iki mesti batin. Iki cathik sumeh kaya ngono lho. Ki raine kuwi gampang mbok kawur mesti di ngono lho, Mas. Batin ngono. Arep melu-melu gareng apa piye? Mboten. Iki labur pitulasan ya. Kudu mlaku sak mestine. Ya, ngutang Dik Budi karo Dik Akbar. Sik ya, Mbak. Iya. Tak rene sik, ketak kancani, Mbak. Diaturke saka mburi kanca-kanca. Aduh. Alon-alon, Kang, alon-alon. Campur Sari Selinda. Halo. Ya, halo.
Gawe bisa mareming aku iso gawe mareme ati Pak Is Tanto sekeluarga lo wargo paribasan kaya nol nenen tetembungan iso mikul dhuwur mendem jero asmane tiang sepuh gawe kuncarane bangsa lan negara amin. Siji tentara siji polisi weh aman tentrem pokoke ya kabeh mas nek dadi tentara patut akbar la budi ki nek polisi ge apa bu iki kok ketok ngece banget toh. Sik to mikir posisine iki lho nggo napa ngono jabatan. Oh iya. Ya paling-paling ora ya engko paling ya Kapolres ngene ya. Amin. Amin lah ya ngono nek ndongake ya. Alhamdulillah cita-cita. Raihlah cita-cita setinggi langit. Setinggi langit nek ki tenan. Kudune ngono kuwi nek kepengin tercapai ya kudu istiqomah tumaknina sing tenanan sing tekun tekan temen. Bakale teko. Nek iki tenan. Nggih, Pak Is Tanto, Baro Mbak Yu tansah pinaringan awet gagah ya, Pak, awet amin. Sehat. Awet sing momong putra-putrane. Amin. Usahane ya lancar ngrembaka sukses. Amin. Usahane apa to, Pak Is Tanto ki? Kontraktor. Ngaten. Kontraktor nggih, Pak. Iya. Nyadong dawuh karo Pak Rembin. Bos wah iya telur. Bos telur. Bos telur. Oh jin. Vitamin tok. Iya mulane. Vitamin tok. Lah ning budi kok gak iso gedhe ya, Mas? Hehe. Paurung. Ya ndoke no sing dina ngono. Weh. Lah negare ndoke. Lah nek abar ki ya ndok pitik kok. Nek budi ki ndok puyuh ya ya de. Ya urung nyat perkembangane dhewe-dhewe. Beda anakne ya anak dhewe kae ya beda-beda ta mbok perkembangane. Ora padha. Sing lemu nganti ngebaki lemari ngono kae. Sing cilik. Sing lanang nggih sing wis sabiting ngono kae. Dewe-dewe sing baku sehat. Amin. Marga masyarakat kene ya sehat. Ndonga awan wengi lho Selinda neng kene. Leres. Muga-muga Selinda sing makare ya pinaringan selamat. Amin. Selamat sing ditanggap. Selamat sing nanggap, selamat kuabeh sing rawuh lan mriksani. Amin. Siji neh dongane muga-muga ijabah. Amin. Ya Allah. Nyuwun kopi ya Allah. Lah. Kopi kok dadak ning njaluk ning kok nyene Gusti Allah kok. Lah njaluk Karang Taruna dikeki lho. Isin aku. Mas Gareng, mau njaluk terus. Matur Pak Remin. Gampang kok ngene iki Pak Istanto ku apa-apa sing pan Pak Remin. Lah iya engko lak Pak Remin lak dikabari rumahe kating. Iya. Pekewuh aku isin nang Pak Remin ket mau wis nyuguh terus kok ya. Kopi. Kopi. Alah sak enek. Oh iya. Kopi, Pak. Iso gawe didik. Gawe kopi. Duh, iso gawe kok. Iso gawe apa lho tok kopi. Sepira, Mas? Mareming atiku bapakmu
lan lungo. Nyen wis rampung mesti kotor nos wator bagus dewe besok pinter sekolah cukup muga-muga ora luput saka kekudangan, ora mrucut saka gegendongan, taruna ngungkuli bapa. Amin, amin. Iso nyuwargake wong tuwa. Amin, amin ya robbal alamin. Muga dongamu dadi kasempatan. Amin. Mbok ndembik leren.